Bu, salam Bu. Coba Bu. Ya Allah, beh nuangso aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namine sinten? Bu Slamet. Bu Slamet, ya Allah, gak tahu bahaya iki. Slamet terus. Bu Slamet, rumahnya mana? Unggahan. Unggahan, gua celak mriki. Nggih. Bidal jam pinten? Bidal. Matur maghrib. Matur maghrib. Nggih. Jenengan wau koyo suwantai kali ipit-ipit. Yuswane pinten Bu Slamet? Peteng dosa. Masya Allah, mungkin sehat panjang umur ya Allah. Putrane pinten Bu Slamet? Mboten gadah yoga. Masya Allah. Nggih, nggih. Garwa tasik wonten? Mboten wonten. Teng dalem kali sinten? Ya kula gawan. Gawan. Nggih, putra angkat ya Allah. Nyambung batine kula kali jenengan. Masya Allah. Kok yo padahal kan adoh to niki jarake nggih Bu Slamet nggih. Ya Allah. 70 nggih. Masyaallah. Mugi-mugi sehat panjang umur. Jamaah napa? Kuliah jamaah subuh niku. Nggih. Oh, jamaah subuh mesti istiqomah nggih. Nggih. Niki wau ngapunten Bu nek bahasa kula rada kasar. Kula kulino ngejek ning garangan niki lho. Nyadungak ini kalau sehat nggih? Nggih, dengan sehat. Amin. Pun gak sido 500 sak juta tak tambahi. Alhamdulillah. Tak tambahi dhuwitku dhewe. Nggih, makane kumpul sangat. Kula nyadungak ini nggih? Nggih, tetangga panjang umur, paling sehat. Amin. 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 Remen nggih kali pengajian remen nggih? Remen. Ya Allah. Delokan panggah murah senyum lho. Ora kaya awakmu lho. Salah satu jalan surga sing penak dari Kanjeng Nabi kan ngoten niku Gus. Afsus salam niku sing pertama. Jalan menuju surga yang mudah, yang pertama itu adalah afsus salam. Uluk salam, cetuk wong grapyak, sumeh. Ora kaya awakmu, cetuk wong mecucu wae. Rai-rai kakek angsuran.